Juragani dhewe. Nyapa-nyapa dhewe. Iki kang Alodi. Ngene tok wis ada edit. Iya. Traga lur. Nah. Traga. Iki juragani dhewe. Sing ape ndandakno motor. Loh, traga. Tragane dhewe. Dolene karo seri Pandhawa 5. Nah. Ono bemper ono iki lho. Nah iki bemper. Nang jero. Sempul bemper. Puro. Carane dempul ini gini lho. Tukang ini. Tukang viral ini. Viral ini. Kabe pesen bemper iki. Oke. Padahal sedangane dhewe. Lebor rata-rata priok.